akan pakai musik Sekar Gadul. Apa lho? Aku lho karo lurah rong dikai rokok. Jare awakmu saiki yo nganu bos rokok. Lah iya aku ki lho karo Mbak Lurah rong dikai rokok malah aku mau tekor jare kocok. Lah rokokmu apa? HS lah. Oke. Hah. Oh iya. Apik. Aku iki tenang. Aja wenehne bose. Iki tak balen iki aku iki. Oh iya. Ya. Bangga tidak bisa muni selama aku ndak dikasih. Oh, dalang kocok iki ya iki. Nyapa kok semajeki kono barang. Nah, wes iki ajak tulung. Ayo. Halo, muni musik ya. Aduh, stres aku. Aku musuh cawe Awak dhewe Mbak Lurah, aku dek ini Blitar tekor 3 juta musuh Lurah. Pak, aduh, kita salah orang, Pak. Salah orang. Le, cah, iki Mas Percil arep nembang karo sindene dhewe. Yo, Nek nabuhi sing